Jangan kok ya. Ya mbok ning romantis omah-omah joglo awake dhewe gandengan. Lah wong nuansane lagu ki guyangan lho, Mas. Ya tapi kan pasangan couple, kudune awake dhewe gandengan ning joglo medun karo nyanyi. Kuwi lak biyen mantanmu. Jancuk. Biyen guayane gawe video klip. Wah, modern ngene. Terus kok kono ngene gandengan. Terus Saiki nyungir. Aduh, kasihan deh. nyungir. Salam-salam sik to. Sik to, aku ki ya anu apa ki jenenge? Pola. Wong kene ki Selamat malam wilujeng dalu wong ayu Yovika Lestiarisma. Inggih, selamat malam Mas Dalang Akbar wassalam. Wah. Syahala mau wassalam. Nggih tipe Siti. Ayo. Panjenengan nek ora kleru ya sudah kedua kalinya ikut Astabrata ana ing Laladan Geneng sini ya, Nduk ya. Nggih, alhamdulillah sampun kaping kalih, Mas. Alhamdulillah. Awal tahun yang lalu pentas ono ing dusun Genengi sampeyan lagi-lagi melok Astabrata. Maksudnya baru-baru ikut Mas Akbar. Betul, nggih. Ya. Mula doa dan pujian terbaik apa Yovika untuk warga masyarakat dusun Geneng yang sedang melaksanakan ya kuwi bersih dusun no. Nggih, kula nderek ndongake nggih Mas. Heeh. Desa Tarokan nggih. Dusun. Oh, Dusun Geneng. Geneng nggih, mugi-mugi dadosa dusun ingkang pinaringan ayem, tentrem, jenjem, permanem. Amin. Pinaringan rezeki ingkang boten loka kepro malah kebak. Amin. Bakale bako boten malah rubuh. Nggih ngoten niku Mas. Iya, amin. Amin. Yo, saiki atur panglipur salam mukadimah permintaane nuwun inggih menika angenteni ya, Nok. Nggih. Alon-alon waton kelakon, sareh-sareh waton pikoleh. Coba nyicipi swaramu Cahayu. Yo, dadekke. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni demi wahyu janji boten sasungimben jroning kalbu
iki uga disiarne langsung lho Nduk lumantar YouTube. Nggih. Dadi aki angenteni iki ya sing nyuwun, sing nembang ya kudu panjenenganmu. Oh ngoten Mas. Iya, dadi panjenengan kuwi diakui apa tidak dan sinden-sinden lainnya kuwi ning Astabrata sudah menjadi sorotan publik. Oh, dadi penggembare Presiden Astabrata ana dhewe-dhewe. Nah, sesuai kelangenane. Oh, ana sing gandrung karo Yopika. Ana sing gandrung karo mamane Ranger ngono. Ana sing gandrung karo Pesek. Ayo. Jadi senengane dhewe-dhewe. Lah ini yang nyuwun angenteni mencintai panjenengan. Amin, alhamdulillah. Ya, jajal lanjut coba kayak ngapa? Gledang kait Wilujeng lek-lekan warga masyarakat wonten ing dusun Geneng langgam angenteni kunjuk dumateng sedaya warga masyarakat. Sesarengan Nduk Yovika. Ya. Yo. Coba entekno wong ayu. Gledang Matur nuwun Nduk Yovika sampun ngaturake langgam hangenteni kunjuk ya kuwi ingkang request kanca-kanca dulur-dulur FMA mugi saged dados karenan ing penggalih. Iya iki akeh permintaan pesan sing masuk. Oh ngono ya Mak. Diwaca siji mbaka siji kareben lega kang dadi penggalihe ya Nok. Ya ngestokke dawuh. Assalamualaikum Mas Dalang Akbar. Ula Bunda Angel Heaven pembina FMA titip salam kagem keluarga besar FMA. Fan militan Astabrata yang di live streaming, semoga semuanya sehat-sehat sehingga bisa mengawal Astabrata dari Bedol Kayon sampai Tancap Kayon.
Mugi-mugi Astabrata dan kru sedaya sehat selalu. Amin ya robbal alamin. Oh ngono. Bunda Angel Heaven iki saka Mancanegara no. Oh ngono. Saka Mancanegara. Ya, ana meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas Akbar. Mangke dalu menawi wonten wekdal, menawi wonten pamundutan saking kula, kagem sinden Mbak Renjel. Oh ya. Requestnya nyuwun jineman glatik glinding. Wo, ngaten nggih Pak Dalang, matur nuwun saking Pak Oka Wibowo. Wo, nyuwun Mbak Renjel mengko gara-gara ya no, glatik glinding. Ya. Ana meneh ana. Sugeng dalu Mas Akbar badhe nyuwun lagu Megah Tresna kalih Tinatu 2. Lagu menika kula kintunaken kagem sedaya penggemar Astabrata saking kula Jabrik Wahyu, matur nuwun. Boya. Ana meneh. Derek monitor saking griya Mas, mugi lancar ngantos paripurna. Saking Mas Ruki Pace nganjuk uga memonitor. Wo ngono. Ana meneh. Iki sing terakhir. Assalamualaikum Mas Akbar niki kula Mbak Nasi saking Geneng. Salam kagem Mak Rin. Oh ya, Mbah Nyami, Om Har. Lah ya. Lan sedaya keluarga mawon Mas Akbar mangke nyuwun tetembangan sing enten tak sawang. Niku nggih Mas, ngapunten kula mboten ngertos judule. Lah iki lho. Pokoke sing cakepane enek tak sawang ngono. Matur nuwun ingkang kathah saderenge. Wo ya, mengko dipinangkani. Heeh. Ya, saiki geliak-geliak waton kecandak, gremet-gremet watone slamet. Iya, iki selain nganti ya kuwi mbak-mbak dan adik-adik Swaramati Pesinden Astabrata juga ada potensi lokal sinden tambahan sing mijil saka dusun Geneng Tarokan kene Pak insyaallah. Iya, sing ana 3 ketoke tambahane, ana 3 ya. Sing didhisikne aku njaluk sing cilik dhewe kaya benik tek nduk. Iya, ya jal ngadeg ya nduk Cahayu. Ketoprak sesek yuk. Rumangsaku bocah ejik cilik klambine abang branang kok kaduan kaya madu mangsa. Sugeng dalu Mas Dalang. Iki sugeng dalu. Wis suarane kaya Sri Mas. Selamat malam wong ayu. Nggih, malam. Nyuwun sewu, namanya siapa, Nduk? Namine Sekar Kirana. Sekar Kirana. Nggih. Rumahnya asli dari mana, Wo? Dari Kabupaten Kediri, Kecamatan Grogol, desanya Kalipang. Kalipang. Adoh apa ora kok kene, Wo? Jauh mboten? Cedak. Oh, cedak. Iya, nyuwun sewu, panjenengan sakmeniki kelas pinten kok ketok le masih imut-imut? Kula kelas 6 SD badhe teng SMP. Walah, ya Allah. Nyuwun sewu nggih. Orang tuanya itu juga orang seni mboten? Mboten. Bapake pengrawit mboten? Mboten. Seniman? Mboten. Dalang? Mboten. Apa tukang campur sari? Mboten. Lah kok iso jenengan dadi belajar nyinden kok gek kowe anake tanggamu? Lah bapaknya itu apa? Bekerja sebagai apa? Sadean. Oh, jualan. Sing disade apa, Wo? Sambel tumpang. Bae. Nah iki numpangi mbokmu.
Duk. Nggih. Siapa nama panggilannya siapa? Berarti Sekar. Sekar. Sekar itu artinya Bunga. Wah, ngeyo paham ngono kok saiki sampean belajar nyinden udah lama apa belum? Dari kelas berapa? Dari kelas 5. 5. Belajar dari siapa? Di sekolahan atau privat? Belajar sendiri. Oh, belajar sendiri. Ya Jal, ki arep ngaturne apa? Nyoba suarane panjenengan, Cahayu. Badhe nembang ngimpi. Oh, ngimpi. Dibawani apa ora, Bu? Nggih, bawa. Bawa nggih Pak Dalang? Nggih. Iya. Anake bakul tumpang. Nyuwun sewu, bapake jenengan asmane sinten? Pak Eko. Oh, anake Eko nggih. Nyuwun sewu, mengke nek bar nembang disangoni Mas Akbar purun napa mboten? Lak disangoni purun. Lho, nek disangoni Purun. tapi aja mbok kekne Eko lho ya. Disimpen ditabung. Oh, ditabung. Monggo ditapuk. Ya njajal nyicipi suaramu, Nggih. Bawa sih. Ngambara ing Weh, luar biasa. Terus bebasan tanpa tapi ngene iki nek mau macak apa ya wis kotangan to, Nduk? Belum ya? belum. Masih kecil loh ya. Besok aja kalau udah besar. Terus suarane dhuwur kok ya kuat. Terus mibar ngidari jagat lanjut. ngulandoro ngambara nggahi guna. Nek bapak penjual sambel tumpang to tadi? Ibu apa? Sami. Loh. Oh, bapak penjual sambal tumpang, ibu juga penjual sambal tumpang. Leres. Oh, jadi bapak sama ibu tumpang-tumpangan. Maksudnya itu sama-sama ya? Ya. Oh ya. Kalau bakulan di mana? Kalau jualan di mana tumpangnya itu? Aku pengen ngerasakne tumpangnya mbokmu. Loh enggak, di mana? Serius ini, Mas? Tempatnya. Hah? Tempatnya toh. Tempatnya. Oh, di Tempatnya toh. Ya, Jan. Terus di mana? Pasar. Oh, pasar mana, Bu? Pasar Gringging. Oh, di dalam pasar ya? Pinggirane pasar. Oh iya. Ya, terus no.
Katungkul ngomber gagasan satamaki Tadi Bapak Ibu ikut semua ya, Wok ya? Yeah. Alhamdulillah berkahi sampeyan. Semoga apa yang dicita-citakan oleh sampeyan bisa terpenuhi, bisa tercapai. Amin. Ayo, langgapi pisan nggih. Nggih. Yo. Seripat seripit limbiane meraka Menurut sampean teman-teman yang nabuh gamelan Astabrata ganteng-ganteng nggak orangnya? Ganteng nggih. Ganteng tenan ora? Ganteng. Jujur oh. Yang ini semua ini menurut sampean Dek Sekar itu yang paling ganteng yang mana? Yang nabuh apa? Yang nabuh gendang. Wah. Yang nabuh gendang itu ya? Itu paling cakep ya? Iya. Kuwi anake wis siji. Kayak wis ngomong ganteng barang. Terus lanjutnya. Jalan di sana, Dek. Sana nggak apa-apa, disapa yang sana. Oke. Ya. Gerak
Ditepaske, Bu. Tangan ya, pintere. Besok cita-citanya jadi apa? Mau jadi sinden Siapa bang muni? terkenal. Mak, malah soalnya semuni maling. Sinden yang Kenal. kenal, amin. Ya jangan bosan belajar. Kamu mau kemana jadi mau sangu? Iya. Ya, ini tak sangoni. Ki sing jane sing nyangoni bukan saya. Yang nyangoni bukan Mas Akbar tapi warga Geneng. Wong aku yo nampa rezeki teng mriki tak baleni teng jenengan. Ya, matur suwun nggih untuk warga teng mriki. Iya. Makasih karo Mas Akbar enggak? Ya, makasih Mas Akbar. Aku minta doanya, doakan yang baik-baik yang semoga Mas Akbar ngono tang. Semoga Mas Akbar panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Diberi job yang banyak. Amin. Ya. Kamu anu 50 sama 100 milih mana? Sembarang. Oh, sembarang. Ya, enggak apa-apa masih kecil lah. Ya ditabung ya. Ya. Makasih. Ya. Dan suaranya kayak kucing kawin. Iya, makasih. Enggak mas aku. Ya, makasih. Ya sama-sama, Nduk. Sekar sudah menembang. Oh ya, sing saka tarokan kene uga saka tarokan kene ya luar biasa ya diselingi karo sinden-sinden Astabrata. Oh diselingi monggo nek wis sinden Astabrata terus selanjutnya sinden-sinden kok potensi lokal dari tarokan sini lagi. Wo ngono ya Mak. Sapa sing arep jumeneng? Aku kepengin Mbak Sri Pesek Wahyuni. Oh ya, jumeneng ing pepanggungan. Sepote coba kaya ngapa cah? Ya. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Sri Wahyuni. Inggih, selamat malam. Wah. Kok ya terak-terak karo Sekar gitu. Nggih, Wilujeng Dalu. Wingi habis bulan madu ya, Nduk ya. Inggih, leres, Mas. Warga Geneng menika sinden kula Mbak Sri Wahyuni, Mbak Sri Pesek menika manten anyar. Nggih, leres sak menika. Wingi bubar bulan madu kemana, Bu? Ya gak kemana-mana toh. Loh katanya dirimu. Oh iya toh. Iya tadi. Saya tak kurang mudeng. Duh. Mbok lah mbok kira apane sih ning ndi? Oh, saya bulan madunya di Bali ya. Oh, di Bali. Iya dong, 5 hari di Bali gitu loh. Kalau di Bali tuh ngapain aja? Napa ae ning Bali wo? Bersenang-senang. Oh, bersenang-senang. Iya. Maksudnya itu kamu itu aku nak raro, mergo aku durung rabi. Kok jenenge bulan madu? Emangnya bulan madu itu kegiatannya ngapain aja di Bali itu? Oh, kegiatannya. Kegiatannya apa aja di Bali itu apa? Tidur, makan, foto-foto. Lah nek ngono aku ya bulan madu bendino no. Oh iya. Wong aku ya tidur. Tapi enek sing beda.
Aku yo tidur, makan, foto-foto yo bendino Tapi kuwi. iki beda. Jadi nek tidur ki kaya enek anu suasana yang berbeda gitu loh. Oh. Biasanya kan tidur sendiri, sekarang sama suami, Oh, ya toh. Berarti bobok sendiri karo bobok sama suami itu Beda. Kenikmatannya sudah berbeda ya, Oh, Dok? sangat nikmat sekali. Nah, Iya. ya. Berarti saking nikmate kaya wong ngemut madu. Berarti Oh bulan iya, madu. bulan madu, ngemut madu. Ya, ning Bali yo ngemut madu, Dok. Mboten Mas nembe sariawan. Oh iya. Kowe kenemenen lho kowe. Kaya kate sariawan lho. Lah iya Mas, kekakean no saurunge bulan madu bareng. Oh iya. Bima iki mbok diresiki isik, Bim. Oh iya. Ambuh. Nembang. Eje, Ada permintaan Sriuning. seriuning. Dibawani Oje. sing bawani ben Mas Vektor aja. Siap. Nah, Mas Vektor di sini naik serampat. Serampat jogetan pertama irama kalem Mbak Sri sing joget, sing kedua Vektor iramane rada keras. Iso wis bulan madu ora iso joget. Rasa Mas, jek urung iso obah nemen-nemen. Iya. Apa ora gareng ora tak tapuk iki. Lemu mandek le. Ayo. Yo, anu Sri kalem. Alah, alah. Ekor. Hey. Matur nuwun. Sik to, Sri, aku mau tanya sama kamu. Nggih. Kowe iki nari to, iramane puwenak lho kowe. Enak ya Mas. Lah kok sing kowe iki nari tangane mbok ning dhuwur, kok tanganmu ngumpet. Lah sing iso ubah dur kene tok Mas. Maksudnya kok tanganmu nepasi ngisor. Lho, sing Kowe po- enake sing ngisor ana sing dhuwur Enggak, kok maksudnya abot. nepasi ngisor apa durpo laler. Kudu-kudu tak ubahno ngono lho. Ya ben ngene iki digdayane wong bar dadi manten, Mas. Sampeyan urung ngrasakne dadi aku, ngono lho. Mas Vektor, Iya. tapi Mbak Sri itu setelah menjadi manten itu Ha. ada satu nilai plus kelebihan. Napa? Pancen jogete semakin baik. Semakin baik, semakin mewah. Mau nak irama kalem Sri sing joget, irama banter jenengan. Aku, Mas. Saiki genti pisaneh diwalik. Aduh. Wah, Pilah kudu. nah, Oh. sing kalem jenengan Aku sik, sing kalem. engko bar ki sing banter Sri Mbak Pesek. Sri. Ya. Yo. Ya terang tuh Tak yo. Hektar sik. Kalem sik ta.
Oke. Oke. Ayo Sri, manten anyar. Oh. Awas halal. Alon to yo. Maksudnya ki gerakan ning Bali rasa digawone Pak. Kabeh lho. Mantan anyar mesti gogrok ngene. Masa sijen-sijene astagfirullahalazim. Emang kalian gak kayak Masaku. Yo. Ya. Mas Victor bawanana ya wong bagus. Oke. Ayo, Sri Huning nggih. Sri Huning karya besar Ki Haji Sukron Suwondo. Ya, mangga. gandrungan aku, Mas. Heeh, bari kita gandring. Iya. Ya. Sinebut lawan putri rasa grogi. Gak Mas rangkulan aku toh, Mas. Rangkulan. Ndi kok ora tekan tengane? Peh, Rangkulan. ya aja mbok padakne bojomu. Lah iso. Wong Ya liya jajal. gaduke semono. Lah yo. Aku nek salah nggon. Maksa menawa nek molor. Lha lah. Kolor aku molor. Ya. Aja guyu wae to. Sri Uning Mustika Tuban. Putra Kanjeng Sira lawe. Dok. Yo biwa. Rembes kabeh lho kok raup. Dok prangkung Bojonegoro. Kleru. Dok prangkung Bojonegoro. Bebelo Wirat Mahaya. Tan wurung Sri Huning gugur Enteke dadi kusumane sampun kantor bawane Mas Akbar. Oke, dijogeti ya. Oke, tayoke Mas. Yo. Buka celuk Mbak Sri Mesek. Ya, coba kayak ngapa? Sri Uning Mustika Tuban
Sri Uning ugi katur ingkang memonitor lumantar Astabrata Media mugi sageta dados jampi sayah tombo kesel. Heeh, lanjut ke Sri. Iya. Mas ki kok enek sing nyempil. Nyempil. Wah, masalah. Cek cilik aja klino ngono iki, Mas. Ora oleh, ora becik. Oh ngono. Wiwi cek saumuran karo Sekar kuwi lho, wi. Heeh, saumuran kan. Gak oleh ya, gak boleh nakal. Iya. Heeh. Yuk. Katresnane wirat moyo. Awas. Hey, on. Ayo Mas Pektor, Mbak Sri Pesek. Berata. Buka. Humya. Semangat. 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 Ben oleh keringet wadem ngene iki nek ora keringet. Kok keringetan terus to, Mas? Hah? Kowe ngopo keringetan Aku wis ngempet apa? mili-mili nang isor mau wisan. Kok mabutut kok kentut? Cengetut kowe wah aku lho. Kok iso. Kok mak dus? Dus apa, Mak? Ngono. Wis. Ayo. Lanjut nih, ya. Katresnane wirat. Mas Victor dan Mbak Sri bisa duduk. Luar biasa. Luar biasa performa dan semangate Mbak Sri Wahyuni Pesek. Ya asli saka Nganjuk, putra daerah Nganjuk. Bojone entuk Wonogiri ya kancaku nalika jaman kuliah bojone. Iya, Sinden Astabrata wis saiki selingi meneh. Sing saka Tarokan kene. Ya, ketoke wis tau ketemu tahun lalu ning rada lali ya. Berdua langsung berdiri bersama saja. Oh iya. Sepoti, Cok, sepoti. Yo. Ayo. Joget. Nek Mbak Dik Sekar mau isih bocil. Oh iya,
masih kecil. Ya nek ki ya insyaallah wis tukul no. Tukul apane niku? Kepanene. Assalamualaikum wilujeng dalu wong ayu. Nggih, waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Tahun lalu juga ikut Mas ya? Nggih. Namanya siapa, Bu? Sing pundi? Sing niki napa sing Panjenengan niki? Din, yang saya tatapkan panjenengan. Oh, nggih. Nami kula ya Sinta. Yo Sinta. Nggih. Niki Astabrata juga ada Sinta. Nek tapi kamu ini Sinta ini namanya. Oh, nggih. Nek kamu nama lengkapnya Yo Sinta sapa? Yo Sinta yo Mbuh piye? Sinta Ramadhani. Yo Sinta Ramadhani. Ramadhani. Nggih. Wah, luar biasa. Tahun lalu juga ikut Mas Akbar, tapi saiki kelas berapa Bu jenengan niku? Sakniki kelas kali SMK. Oh, wis SMK ki wis ibarate wis piteke wis ngabar. Itu satu letting itu sama itu. Yes. Boten. Oh, mboten seangkatan mboten nggih. Boten. Jenengan mundur, yang itu maju. Iya. Nah, sini maju. Agak maju sini. Nah, ya. Wilujeng dalu selamat malam, Bu. Nggih, wilujeng dalu Pak Dalang. Itu ya Sinta, kalau kamu siapa? Asya Ramadhani. Apa? Siapa? Asya. Aja. Ya, Aja. Bukan orang Jawa? orang Jawa sini. Oh, orang Jawa ya. Bapak Ibu juga orang Jawa? Jawa semua. Namanya kok Aja itu artinya apa? Aja. Asya. Itu artinya apa? Tahu nggak? Katanya kula lahirnya subuh. Iya, maksudnya apa? Lho bukan apa? Salatu niku lho. Oh, Masya Allah. Jadi Nggih. pas subuh ini nek adzan nek tambahane as-sholatu khairum minan naun. Nggih. Akhirnya jenenge Asya. Ya. So aku nek duwe anak kok ragil, anak terakhir ya tak jenengne Arab. Pripun? Sadaqallahul adzim. Ayo. Asya kelas berapa, Bu? Nembe lulus SMK. Oh, sudah lulus. Kuliah mboten? Dereng ngertos. Oh, belum ya, leren sik Belum. wae, Nduk. Tapi katanya tadi sudah sering tanggapan campur sari. Nggih, Rumah tumut tumut sinten? tumut Tresna Budaya. Wah. Niki sing Pak Tresno. Bapak Sutresno. Sering petuk pengibot ana ngrok niki. Dereng Kurang nate. nate ngetris. Jare ngaku-ngaku niku gawan kula jare ngono mau. Dereng nate kepanggih niku nggih. Dereng. Oh, nggih. Nembe niki. Iya, tapi enggak ada gambaran toh kuliah di Solo gitu. Dereng enten. Oh, belum aja. Ora sah. Ya. Nduk Asya karo Nduk Ya Sinta. Sinta. Panjenengan menika mukanya sudah cantik. Kari berlatih ibaratnya kari ngelancarne ya no. Nggih. Ya, wis ajar mental. Arep nembang apa sing kira-kira berdua kompak gitu aja. Nembang kusumaning ngati mau. Oke, seneng aku Widuk. Kok yo roh seneng aku jeneng kowe. Sing piye to kuwi? Kusumaning ati niku to. Nggih, leres. Yo, Tris. Kusumaning ati bersama Nduk Yosinta dan Asya. Ya. Sangen no. Oh iya. Ngene ya, nih buat beli jajan ya. Wis gede kok tapi jajan. Ini Asya. Oh nggih Pak Dalang. Matur sembah nuwun. Bilang apa? Matur suwun. Nggih. Niki mangke kula laminate nggih. Lho kok iso ngono? Lah nggih to. Yo ora apa-apa tukokne apa-apa ora apa-apa. Apa kuwi? Oh ya nanti. Apa itu siapa Asya sama Yosinta, pesan saya ya, jangan lumuh untuk serawung.
Nggih. Tahu serawung? Serawung. Nggih. Serawung karo teman-teman. Nek kapinujon Yosinta dan Asya Longgar nggak apa-apa main-main ke sanggar ke rumah Mas Akbar nggak apa-apa. Nggih. Main ke sanggar Astabrata nggak apa-apa ya. Karena sinden itu harus butuh latihan satu. Latihan mental dan yang terpenting itu untuk suaranya bisa lolos itu yang terpenting kalau di Astabrata itu latihan itu nafas buatan. Wes duduk dulu. Mas aku Mbak Aul, Mbak Renjel, Mbak Sinta. Ayo, berdiri bersama-sama bertiga. Ayo. Yuk, sepatnya, Cok. Yo. Hey. Selamat malam Dek Sinta. Selamat malam Mas Dala. Selamat malam Mbak Aul. Selamat malam Mas Dalang. Selamat malam Mbak Renjel. Selamat malam Mas Akbar. Wah, luar biasa. Mbak Renjel mau ning kene ya diterne jarimu aku krungu sore jari terne satpam. Iya, aku ini dianterin Pak Lin, Mas. Oh iya. Ngarani Lin masuk satpam. Satpam. Ini saudaramu apa itu temanmu Sri Pesek itu sudah nikah. Iya. Mbak Aul mau nikah. Ha, Kamu jangan kesusu ya. Enggak, aku enggak kesusu, aku menunggu siapa ya? Oh, menunggu siapa? Ya. Menunggumu ya lah. Pokoknya jangan kesusu kamu Enggak, tuh. aku tidak kesusu. Dipersiapkan mental, finansial, materi, ya toh. Betul. Sampeyan tak iman-iman. Nyapa? Yo maksudnya ki ojo nganti entuk wong lanang sak-sake. Oh, ngoten ya, Yo Mas kudu ya. sing tanggung jawab tenan. Nggih. Nggih Kok ta? sampean? Boten. Yo, bertiga apa? Rembukan, rundingan. Apa sing kompak apa? Yo bertiga, ayo, Nggo penut. Wah, wonten pamundutan nggih. Apakah itu? Megat Tresno. Megat Tresno. Oke, siap. Bertiga. Oke, Megat Tresno. Iki nek ra kleru anu yo, karyane Sinten? Pak Joko Eden. Gini, kita. Ya. Yo, Megat Tresno. Coba kayak ngapa?